Kadang ingkang kinurmatan, ing wengi kang sunyi lan sepi iki, sumangga kula nyandra satunggaling pusaka dudu mung kang damel gumun amarga wujute, nanging kang geterake rasa lan nyadarke jiwa. Pusaka punika keris Pasopati pawor uler lulut tangguh pajajaran. Dapure Pasopati. Keris Pasopati kuwi salah sawijining pusaka dewa perang, dewa pangreksa lan uga dewa sing wicaksana. Keris dapur Pasopati kalebu keris pilihan. Miturut kepercayaane wong Jawa, keris Pasopati kuwi pusaka sing biasane diduweni para panglima perang minangka tandha derajat lan kepemimpinan. Ing jaman Wali Songo, Sunan Bonang uga disebut tau kagungan keris dapur Pasopati. Keris Pasopati iku ngemu makna lan filosofi sing jero. Dapur Pasopati dadi simbol pemimpin sejati, perjuangan, lan kesetiaan kang ora kendhat. Wilahe lurus ora ana luke. Artine supaya sing duweni tetep pendiriane, lurus ing uripe lan dadi pemimpin sing duweni prinsip lan ora gampang goyah. Mula saka kuwi, jaman biyen keris Pasopati asring digawe dening para senopati utawa panglima perang. Dudu sembarang wong bisa nduweni keris iki, lan nganti saiki dapur Pasopati isih akeh digoleki, utamane dening wong-wong sing uripe ana ing jagat politik lan militer. Pamore uler lulut. Tembung uler lulut kuwi tegese uler sing jinak. Tuah lan angsare pamor iki miturut sebagian wong sing seneng keris bisa gampangake rejeki mlebu, gampangake urusan, lan gawe sing duwe dadi luwes pergaulane. Sing kagungan pamor iki biasane disegani kanca-kancane, dipercaya atasane lan dikurmati ing lingkungane. Pamor uler lulut iki dianggep dadi simbol penakluk, kawibawan lan kaluwesan ing paseduluran. Keris iki uga dianggep bisa ngluhur. Pamor iki uga dianggep bisa ngaruhke wong liya, ndadekake padha ngajeni lan manut. Iki kerep digandhengake karo sifat pemimpin sing kudu nduweni karisma lan kemampuan anggulawentah ngisorane. Sakabeh pamor uler lulut ngemu makna pengaruh kepemimpinan lan bisa nuntun wong liya kanthi ati lan rasa. Tangguhe pajajaran. Keris tangguh pajajaran nggambarake sipate ratu sing adil, wibawa lan duweni rasa welas asih. Iki asale saka pusakane Prabu Siliwangi, Ratu Agung saka tanah Sunda sing kawentar wicaksana lan mikirke kebegjan rakyate. Keris tangguh pajajaran iku ngemu tuah siji, wibawa alami. Sing duwe keris iki biasane nduweni aura sing disenengi lan diyajeni senajan ora maksa. Loro, keselamatan lan karisma. Cocok kanggo pemimpin, guru utawa wong sing tanggung jawabe abot. Telu, penyeimbang konflik, bisa dadi penengah lan nyetabilake emosi, cocok kanggo mediator. Papat, kepekaan batin, buka rasa, intuisi lan ngerti tondo-tondo alus saka alam lan rasa. Para kadang ingkang kinurmatan, sampun kita sesarengan nyakseni
bilih pusaka punika dudu namung wujud nanging pituduhing kawicaksanan lan kekiyatan batin. Kris Pasupati nglambangake laku kasatriya sejati, andhap asor, tetek lan siap ngemban dharma. Pamor uler lulut maringi petedhah bilih kekuatan sejati dumunung wonten ing keluasan lan paseduluran. Tangguh pajajaran tandani bilih kebijaksanaan lan keadilan asale saking rasa ingkang nyawiji kalian alam lan jaman. Sumangga kita rawat lan uri-uri sanes namung ragane nanging nyawane piwulangi lan wewarahe. Supados pusaka punika boten namung dados warisan barang nanging cahyaning kawibawan kang marakake urip lan dipun warisake tumrap generasi ing tembe. Mugi kita tansah pinaringan padang rasa welas asih tumrap sesami lan kawicaksananing lampah urip. Nuwun matur suwun.